mawon fil ikhtisar bahasa Inggrisnya to the point. Bismillahirrahmanirrahim. Fadlun, pemisahan, Tause halaman 12, Bajuri halaman 42, Fathul Qorib halaman pinten nggih? Niki ngendikane apa pun sikik-sikik. Pikir perlu pemikiran mangke digawa bengi-bengi ngantuk. Anak sing ora ngantuk berko kencot ya susah maning. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi isti'mali atau fi isti'mali. Ya, hamzahnya itu disebut hamzah wasol. Yang disebut hamzah wasol, hamzah yang bila ya di tengah karena ada sebelumnya huruf yang berfathah niku ilang suarane. Ya, seperti wallahu akbar, Allahu akbar, hamzahnya hamzah wasol. Beda dengan amin, disoki ayat wa amin, ora kena wa amin, ora kena. Niku perbedaan hamzah wasol dan hamzah qata. Baik di dalam kitab tata bahasa rupane nahwu dibahas utawa pembahasan wonten ing tajwid. Fi'mali alat siwaki ing dalem mertelaken gunakaken alat susuran. Padahal siwak itu juga alat. Kenapa nang bisa di alat maning? Mulung ulama mentakwili siwak bimana istiyah. Ya, bimana istiyah. Dengan makna niku nggunakaken carane susuran. Ya. Jadi alat yo siwak, siwak yo alat. Siwak niku sanes singkatan dari siwak walaupun yang oke. Siwak niki ya sebatas membersihkan gigi. Ingkang sunat ngagem kayu arok atau ngut. Tapi dengan apapun boleh. Klambi boleh, perkara sing kasar boleh, bahkan tangane tukang macul niku kenging. Karena sampun kasar dan sekarang sudah mulai ditinggalkan. Bagaimana dengan sikat gigi termasuk siwakan mboten? Nggih nek menawi ningali ini kategori ini nggih termasuk. Cuma anehnya kalau sikatan tidak memakai kayu sikat kados ngaten niki sikat arok niki kula jenengan sedaya kadang mulai sikatan mboten karena ittiba li Rasul. Syukur karena kepengin bersih utune tok. Jadi sendean kita kepada apa yang dilakukan Nabi niku kadang-kadang ghaflah. Niki pentingipun kita menggunakan sesuatu menika ingat kepada apa yang dilakukan Nabi. Milo ulama-ulama kadang-kadang memberikan mediasi. Sinoso zaman canggih sikat sampun nonton, tapi ulama-ulama dulu tetap bersih gawane kayu arok. Nah, niki bagian daripada mahjuratun, as-sunnah al-majjurah. Sesuatu yang telah ditinggalkan. Kanjeng Nabi nanti ngendika kalau tidak salah, man ahya asunating min dafasati umati falahu ajrus syahid. Jadi sesuatu yang sudah hilang kemudian kita laksanakan karena umat rusak niku maksudipun nggih sudah melenceng jauh perihal-perihal saking perilaku Rasul. Wonten tiyang kok kersa menghidupkan kembali, ya sinoso susuran. Falahu ajrus syahid. Maka dia mendapatkan pahala bagaikan orang yang mati syahid. Ukur siwakan tok ganjarannya gede banget. Bahkan dalam hadis lain khamsina sahidan. Dia mendapatkan ganjaran seperti 50 orang yang mati syahid. Niki tenger-tengere hadis dongeng. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa utawi siwak iku minas sunanil wudu. Iku min sunanil wudu'i saking pira-pira sunate wudu. Saking pira-pira sunate wudu. Wudu karo wadu kemarin ya sampun dipun bahas kalau wudu adalah perbuatan, wadu adalah alat, ya kuwi banyune. Wa yutlaqulan den ucapaken apa siwaku-siwakan aitun hale malih den ucapaken ngalama ing atase barang yustakukan gen gawe susuran apa bihima bayane min arokin nyatane kayu arok yang ngapunten bukan ken arok wanah wihilan sepadane kayu arok
Jadi siwak ya, ini bisa dengan kayu arok ya, yang terbaik ya, ataupun yang lain ya, ataupun yang lain. Saking pentingipun siwakan sampai-sampai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya, ngindal naza atau ngindal mustator, tapi kan Nabi niku mboten sakaratul maut nggih ya. Artinya tidak seperti kita. Kanjeng Nabi dalam kondisi menjelang pejah ya, dipun rubung kalian istrinda yang tercinta Aisyah, ningali Abdurrahman bin Abu Bakar. Abdurrahman bin Abu Bakar menika duka kangmas duka rayinipun Aisyah. Tapi kali-kali pun menika putra Abu Bakar, tapi sanes saking babon setunggal. Sanes saking babon setunggal, tapi keduanya adalah putra Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar Abdurrahman bin Abu Bakar datang menuju Kanjeng Nabi ningali piyambakipun siwak nyekeli siwakan ngaten. Sasampunipun nyekeli Kanjeng Nabi menika ningali kaya-kaya Kanjeng Nabi menika bingah banget karena Abdurrahman menika siwak nyekeli siwakan, sehingga Dewi Aisyah menika memberanikan diri, napa panjenengan ngersakaken siwakan Gusti. Kanjeng Nabi hanya mengangguk, berarti Kanjeng Nabi pada saat itu tidak sanggup untuk menyeruakan suaranya. Lajeng keranten siwakipun ngaten tesih kaku nggih. Kalian Aisyah dipun gigit ya, dipun mamah kalian tutukipun piyambak. Kemudian kangge sikatan Kanjeng Rasulullah SAW saat itu juga Kanjeng Nabi dipanggil kondur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dan itu yang menjadi kebanggaan Aisyah. Baginda Nabi Muhammad meninggal dalam keadaan luhku ya, cara idun apa iduku. Ya, iduku di mulut atau ditutup baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang di mana-mana Aisyah itu ngendikaken. Suamiku meninggal dalam kondisi ludahku berada di lidahnya baginda Rasul. Nek sampeyan arep praktek ya monggo. Kira-kira bojone arep mati idoni bae. Nggih sunah Rasul ngaten nggih. Loh, tapi ngati-hati ya, jangan tekan ngidoni bojone malah untune sing ambrol. Kang boleh. Wong untu palsu arep ngidoni bojone kegugupan. Wasiwaku utawi susuran iku mustahabun den sunataken. Dadi teng agami niku nggih wonten mustahab, wonten malih sunat, wonten kalih mandub nggih. Macam-macam niku. Lah nek kepengin ningali definisinipun nggih teng mustalah hadis nggih saged mawon niku nggih. Dadi nek istahab Nabi Muhammad itu continue ya. Istahab mustahab niku Kanjeng Nabi continue. Continue sih bocah ngendi ki, Bul? Kontur nggih, utu continue ya. Continue. Jadi sesuatu yang berulang-ulang dan terus-menerus niki disebut dengan mustahab. Dan susuran utawa siwakan niki mustahab. Tingkatannya itu adalah sunat yang paling tinggi. Sebab Nabi Muhammad selalu melakukan. Beto karo Kanjeng Nabi hanya ahyanan ya. Hanya ahyanan niku benten. Iku mustahabun den sunataken nang di fikuli halin. Ing dalam saben-saben keadaan, dalam posisi apapun. Ya, dalam posisi apapun susuran menika sunat. Mbuh teng griya, mbuh di jalan ataupun di masjid. Nah niki ampun tanglet teng WC. Teng masjid niku hukum sunat. Wala yukrahulan ora den makruhaken tanjihan kelan makruh tanjih. Makruh tanjih itu adalah larangan yang serupa dengan anjuran. Jadi ada anjuran, ada
perintah. Jadi anjuran itu koyo-koyo memang mendekati wajib. Lah, tanjih makruh tanjih niki makruh yang mendekati haram. Jadi kenapa kok demikian? Karena memang larangannya itu tidak tegas. Kanjeng Nabi nek ngelarang ora tegas, niki dadine makruh tanjih. Kanjeng Nabi nek perintah ora tegas, niki dadine mustahab. Contoh nalikane idza tawaddu ahadukum fa ahsana wudu'ahu summa kharaja ngamidan ilal masjidi fala yastikanna yadahu kan ngoten nggih fala yastikanna yadahu nek jenengan sampun wudu kanthi wudu ingkang sae nanti di babnya wudu kemudian menuju ke tempat salat sampai kena ada yastikan ngoten nggih ngertos mboten mboten kaya ngaten Pak ora niku Kanjeng Nabi melarang. Kenapa? Fa innahu fis shalah. Karena hakikatnya orang yang sudah wudu menyempurnakan wudunya sinaosa piyambake mlaku niki sampun dipun hitung salat. Loh, cakep pantangan bawon mboten angsal kok bar wudu nglentir. Malam-malam buka HP makruh napa mboten? Ya lebih makruh nggih. Niki kiasipun namanipun kias aulawi. Ya. Bukan fahwal fahwal lafzi. Jadi kita semua kalau memang mau konsekuensi wudu niku apike teng omah, salat jamaah apike teng masjid, lho Pak Haji Sawal beserta istri wudu teng mriki, kemudian wudunya sae mangkat meng masjid, selama perjalanan itu sudah dianggap sebagai ibadah salat munggipun Allah. Berapa lama salatnya? Lho apa maning kang ngibul, aduh banget tidak ngimami nang kana. Nganggo motor bodol macet maning. Tunggulan jadan kan sulit banget dihitung sembayang. Lah. Lah niki tiang dilarang ken jangan cakep asupan apa enggak? Cakep asup. Lagi nggih? Ngapurancang Ngapurancang lah nggih. Lah niki larangan yang tidak kuat. Sebab ada sahabat yang ngapurancang pun orang tahu, orang dipermasalahkan. Niki jenengane jatuhnya kepada makruh tanjih. Ataupun perintah tapi tidak kuat. Kuntu nahaitukum. Dulu saya pernah melarangmu nganziaratil kubur. Fa ana fazurwa. Hei, ziarah kubur. Perintah ini jatuh setelah larangan. Maka perintah ini tidak menunjukkan sebuah kewajiban. Perintah ini hanya menggugurkan, mengamandemen hal-hal yang telah dilarang menjadi sesuatu yang dibolehkan. Mila mboten dados kewajiban. Illa ba'da zawal. Kejaba makruh mendekati haram nalikane sakwise lingsire srengenge. Ya, lingsir jawal. Nah, tiang kok jawal-jawel niki biasanya lingsir perekonomianane. Apa maning nek sering nyawer. Tapi untuk siapa? Liso imi kaduwe wong kang puasa. Ini khusus bagi wong sing puasa. Ya, khusus bagi wong sing puasa. Atau orang yang masuk kategori puasa ning ora puasa. Niki wonten, Pak. Saya ulangi, atau orang itu tidak puasa tetapi dia masuk kategori puasa. Tiang kelalen dalu mboten niat. Padahal rukune puasa menika kudu niat, kudu tabyitun niat. Niki aneh, rukun tapi nang jaba wis la usah dibahas. Sebab angel kita menerapkan rukun niat puasa saat pas matahari fajar. Niki angel, Pak. Nah, saking ulama menika memberikan jalan dengan mazhab dipun angsalaken puasa menika dari mulai tenggelamnya matahari. Sinoso oleh niat uga nalikane panjenengan salat ngisah samaun. Saya ulangi, wonten tiyang boten niat puasa. Niku wajib imsak lho. Lah, saat ia diwajibkan imsak juga dia dimakruhkan
untuk siwakan. Sinoso ora puasa. Karena dia hukumnya puasa. Ataupun orang yang delodor mergo kencoten. Sampeyan sebagai falahin petani, kenging madang, nek nalikane ora madang sampean semaput dadi bahaya. Ning sakwise sampean madang kira-kira sehat, ora kena madang maning. Malang lentir, ya dosa. Niku hanya satu darome. Niki sing jadi masalah di kita, ada aliran-aliran ora apa-apa petani madang ora apa-apa sebab ana dalilnya. Ini disalah persepsikan sehingga arep mangkat ki gawa jeligen. Nah, niki sing boten angsal. Lah niku kabeh hukumnya sama. Ya. Kecuali ada pengecualian lagi bagi tiang ingkang puasa ngebleng. Puasa ngebleng menika nggih awan puasa, bengi puasa, terus awan puasa maning, ya. Berarti pagi dia niki sing haram nggih. Yang tidak haram hanya awan karo bengi tok. Sing jenenge ngebleng nika 2 siang 1 malam. Niku sing haram ngebleng. Kalau sedina sebengi 24 jam mboten haram mboten. Nabi itu biasa kalau Nabi ngebleng saged sebab Nabi ora kaya manusia biasa. Nek sing ngebleng niku awane pindho begini sepisan. Ya mboten ngebleng niku mboten. Niku kengi teng babagane puasa sedina sewengi ora masalah, monggo dipun buka. Lah sing bermasalah menika rong mboten mawi. Nek batalaken nggih batal bae, tapi kan kadang-kadang mulane kadang-kadang ijazah ora tau ampuh ya. Monggo sedina sewengi malah maghrib batalaken, para buruh ora waris wis batal. Mending terus nggih. Lah tiyang ingkang ngebleng puasane enjing niku nggih tetep sinoso dereng jawal sampun makruh. Lah kenapa alasannya makruh? Mudah-mudahan mangke wonten nggih. Fardhon iku puasa fardu. Ae kana ana apa puasa wana planan puasa sunah. Watazululan ilang. Nah, sekarang kita bahas kenapa orang yang berpuasa setelah zawal lingsirnya srengenge. Silakan dibuka 43 di dalam kitab Bajuri. Kula waosaken nggih. Qaulu lisoimin ketemu mboten di tengah. Qaulu lisoimin ay wala hukman tegese walaupun puasa secara hukum fayadkhulu al-mumsik maka masuk di dalamnya adalah orang yang ngeker. Ngeker itu artinya tidak makan tidak minum. Karena saya seperti orang lali niat lailan pada waktu malam fi Ramadan pada bulan Ramadan. Fa amsaka kemudian ia harus ngeker. Fahuwa fi hukmi shaim maka dia masuk dalam hukumnya kategori orang yang berpuasa al mutamat menurut kaul yang bisa menjadi pegangan. Khilafan lima qalahu Ibnu Abdul Haq wal Khatib min adamil karuha lil mumsik kecuali menurut Abdul Haq dan Khatib tidak ora usah dimaknani wong tengah nggih. Menurut Abdul Haq dan mengkono Khatib ora makruh bagi wong sing mumsik di annahu laisa fi syam karena mereka tidak puasa. Tetap permasalahan fikih menika khilaf nggih, khilaf ya. Wa inna makruha siwak wa inna makaruha siwaku lisoimi. Kenapa kok makruh siwakan bagi orang yang puasa? Karena la'at biatu khulufihi krono mambuwangine sangkeme soim bidomil khulufi airi khifamihi kama fil khobar karena menurut mambu cangkeme wong sing puasa sesuai dengan hadis la khulufu famiso ini aja bungindallahi min rihil miski karena ambu batine cangkeme wong sing puasa itu lebih wangi mungguwe Gusti Allah. Tapi nek mungguwe bojomu ya karo munggumu ya rasane pegat temenan. Itu lebih baik, itu lebih wangi dibanding bau kasturi atau parfum. Makna lebih mambu lebih apik niku maknane apa? Aksaro sawaban indallah. Artinya lebih banyak pahalanya. Ya, lebih banyak pahalanya mengumuge Allah dibanding apa? Min rihil miski al matlufi fi nabil jumah. Dibanding kita memakai parfum ya, misik ipul Hojin ya sing sering Bamahud Jelo
ya. Lahojin gelo. Jadi minyak wangi kan macam-macam nggih. Pak Yosi biasanya mambu sih ora tau kok. Apa ratus ya? Entong. Nyarung mau Yosi gelo mambune kecut minggu biasanya membuangi banget. Jadi memakai minyak wangi untuk sholat Jumat niki kan mandub sunat, itu kalah pahalanya dengan membiarkan bacinya mulut saat kita puasa. Ki maksudnya ganjarannya lho maksudnya ganjarannya asiake membiarkan mulut itu bacin dibanding nganggo wangi-wangi saat sholat Jumat. Kenapa? Ya dengan bacinya mulut satu menghindari untuk komunikasi. Ya kok malah siki ngabuburit dia kan ketemu karo wong kadang-kadang ya apa artinya puasa ya. Jadi kenapa? Karena memang pelanggaran-pelanggaran ulama-ulama dulu dari hal yang biasa dilakukan saat niki anak-anak menjelang ngabuburit yakin pada sikatan nggih mboten. Ora ana jarate wong mambu penguk mambu cangkeme bacin kok klayaben mengpasa kuwe menglanggen menganti ya Banjarsari ora anak Bapak sawit kuwi sing bahaya Pak Haji Maskur iki masalah iki. Dadi sing dagang Pak Haji Maskur iki. Yang pertama itu. Jadi kalimat lebih wangi itu maknanya pahalanya lebih banyak daripada memakai minyak wangi saat mendatangi semua. Au annahu indal malaikati atyabu min rihil miski ngindakum wa atyabuhu tufitu tulaba iqohi. Atau memang menurut hidung malaikat bahwa mambu bacine wong sing puasa bener-bener mambu wangi ya sebab malaikat niku ya piyambakipun menika kecipta saking nur dados nur niku mboten cahaya itu tidak pernah bisa dikotori oleh barang-barang konkret saka donya cobi mawon niki disiram banyu saged mboten. Jadi mambu batin ini tidak terpengaruh bagi cungure malaikat. Sebab memang cungur itu cungur bernur. Begitu juga cungure wali nek jan cungur temenanan. Niki senajan batin nek wali nek Gusti Allah mambune wangi. Lho tapi nek cukur-cukan kok gawe ngambungi artis ya apa maning. Jadi kita menika memang terhijab oleh diri kita masing-masing. Bagaimana mata kita bisa kasap, bisa terbuka hal-hal yang gaib, nalikane matane kayak ditutupi kalau film porno. Lu uploadan nang isbat boleh muncul susu pada keton. Kemarin di HP itu yang upload, kurang ajar orang kira-kira. Kayak Pak Yosi amil. Lo mata kita yang mengotori kita itu ternyata diri kita lah niki ya. Sinar jalalia sing arep nempel ini setitik ya di blepoti sebloboran. Ya terus menerus peteng niku nggih. Makna yang ketiga nggih niku makna yang kedua. Wa inna mayufitu dengan kewanginan ini maka memberikan faedah untuk dibiarkan tolabu ipohi nuprih tetepe mambu bacine. Ya, wa inna ma qayyada bi kaunihi pada zawal dikoyidi makruh setelah zawal di annahu dulu krono menunjukkan kepada ini yaitu hadis khobaru uktitu. Karena kenapa kok setelah zawal dimakruhkan? Karena merujuk kepada hadis. Niki kanggo dasar. Kenapa makruh setelah zawal? Mana dalilnya? Ini. Uktitu den paringi sapa mengkono-mengkono ingsun, uktiyat den paringi sapa umat ingsun fi sahri Ramadan di bulan Ramadan den paringi khamsat ing 5 layuk tuhunna kang ora den paringi hak ing hunna ing 5 sapa ahadun uji qabli sadurung ingsun. Apa 5? Amal ula idza kana awwalul latin min hunadurullahu alaihim nadhara rahmatun wa manadhara ilaihim yu'adzibu abadan. Yang pertama, jika memang malam pertama dari bulan Ramadan datang, nih, jangan sampai di awal bulan Ramadan kita ikut perforia apa? Reforia ya. Euforia ya. Euforia berbangga-bangga. Karena di awal Ramadan itu sebagai penentu. Jika Allah melihat kita dalam ketaatan,
maka Allah akan melihat kita dengan kasih sayang. Dan siapapun yang telah dikasih sayangi Allah, pasti ia akan aman di dunia dan di akhirat. Amin. Itu satu, ya, nomor satu. Yang kedua, wa amatanya itu fa innahum yamsuna wa khulufu afamihim atyabun indallahi min rizqil miski. Yang kedua, wong sing puasa tak kala masuk waktu sore, nggih, kalimatnya lho. Tak kala masuk sore, tak kala masuk waktu sore, cangkeme pada mampu. Oh, berarti nek koyo ngono, cangkeme pada mampu ini diregani pangeran. Lah, karena diregani pangeran jadi buang. Lah carane buang ya gue karo susuran, mula dimakruhaken susuran. Mbok ngantekan mambune ilang. Iya, ba'da zawal. Wa amat salisatu tanapun kang kaping 3 pemberian malaikat, pemberian Allah terhadap umat Muhammad, fa innal malaikata tastaghfiru lahum fi kulli yaumin walatin, bahwa setiap hari Ramadan malaikat itu beristighfar kepada orang yang berpuasa. Cukup sampean ngelih kencot niki sampun dipun ngapurani kalian Allah, ora perlu kudu ngucapaken astagfirullah. Wa marabingatu fa innal yamuru jannatahu fayakullaha ista'idi wa tazayyani lingibadi au saka au qurba ayastarifu min ta'abid dunya ila dari karomati. Jadi setiap bulan Ramadan niki Gusti Allah dawuh kali swarga lan bidadari. Ya siap-siap ya, siap-siap kae. Bojomu syarat teka, kae wis kencoten kae syarat mati kae nek kali kan ora mati maning. Dadi kula jenengan sedaya setiap Ramadan dipromosikaken kalian Gusti Allah. Dipromosikan rumah bagus, ki siapa urung mbok KPK urung bakal bisa ngalahkan surga apakah jawab. Surga itu 1 miliar lebih bagus daripada ini. Tenang mawon sampean sedikit ya bisa ngerasakan surga di dunia gitu. Jadi malaikat siapa Allah selalu mempromosikan kita di bulan Ramadan kepada surga dan penghuninya. Mula teng bulan Ramadan aja ngantekan kita tidak menjadi bintang iklan. Ya, aja ngantekan harus iklannya malah sampean ora puasa, harus iklan lagi puasa malah sampean maksiat. Nek sampean maksiat niku sing teka setan sing ngrubung setan, lho malaikate arep nyoting ora kebagian. Paham mboten nggih? Nah, nek kepengin sampean dipromosikaken ya wis tua kudu aja petikilan. Mikir utang nggih. Wa amal khamisatu fa idza kana akhiru lailatin ramadhana ghafarallahu lahum jami'a. Apabila akhir di bulan Ramadan tanggal 30 atau 29 bulan Ramadan, Allah akan mengampuni segala dosanya orang-orang yang berpuasa. Allahumma amin. Qala rajulun ahyalatul qadar. Sahabat bertanya, apakah itu di Lailatul Qadar? Ya Rasulullah, qala la, tidak. Alam taro anal ummala ya'maluna ilfaida faruhu min amalihim wufu ujurahum. Tidak harus di Lailatul Qadar. Sing penting dia berpuasa maka di akhir bulan Ramadan pasti ia dibayar. Karena setiap pekerja apabila telah selesai dari kerjaannya harus dibayar. Niki kanggo gawe suri teladan kula jenengan sedaya aja ngantekan pekerja itu gereng-gereng jaluk duit ora dinai. Malah lebih baik sebelum keringatnya kering dibayar. Tapi ya sing bener tukang bawon. Sing bener wong sing depari seketika rampung dibayar. Tapi bose Pak Yosi nggih sertifikat pengatekan ping 3 bulan harus dibayar nang pemerintah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tazululan ilang opal karuhatu sifat makruh ule ilang bihuru bisamsi kelawan surupe srengenge. Jadi yang dimaksud dengan surupe srengenge ai jamingu nggih. Niki juga kanggo gawe manjinge waktu zuhur, manjinge waktu maghrib, awale waktu maghrib. Yang disebut waktu maghrib yaitu setelah tenggelam. Kalimat tenggelam berarti wis kabeh apa urung? Jadi aja ngantekan nembe mlebu separo sampean buka. Ya batal. Nah, tenggelam itu loh, kalimat tenggelam itu semuanya. Aja pun nembe mlebu si petok jare wis. Wa tarolan milih sapa An-Nawawi Imam Nawawi ngadamal karohati ing orang makruh mutlakon kelan mutlak baik sedurunge zawal atau sesudah zawal. Imam Nawawi biasa ya. Inilah yang namanya fikih pasti ya. Pasti
Kenapa? Karena dia melihat dari fahwal hadis, ya. Lam yusari fihi bil karhati wa inna wa bitoriqil fahwal hadis, ya, wa nawaro bidalili annahu lam yusari fihi bil karoha wa inna wa bitoriqil fahwa lam min jihatil madhab. Jadi piyambakipun min fahwal hadis min fahwa bitoriqil fahwa lam min jihatil madhab. Jadi pandangannya lain. Piyambakipun tidak memakai jalur madhab, tapi jalurnya memang nganggo fahwal hadis. Ya, jadi tidak ada larangan secara secara jelas. Jadi piyambakipun boten saged mengkiaskan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wati siwakan fi salasi aifi ai siwaki tegese wa ai siwaku tegese siwakan nanti fi salasati mawadinga ing dalam telu pira-pira panggonan. Boten kenging fi salasi mawadinga boten. Mau dingun itu mudzakkar, maka pembilangnya harus muannas. Iku asad dulu banget apane istibaban banget apane istibaban sunate min ghariha tenimbang dalam kondisi telung panggonan. Ahaduha te salah sujune telu iku ngindat tagoyuril fami nalikane owah cangkem. Dadi cangkem mencing dadi mendhuwur. Boten nggih maksudipun boten owah cangkem niku dudu cangkem ciut dadi ambak, dudu cangkem nyilang dadi mendhuwur. Maksude owah cangkem niki owahe ambune cangkem. Paham neng Yasiman? Oh, cangkem gua sing utuh berarti ya ora sunat utuh kaya gue. Ngono sih pahami nganggo paham lafal. Min azmin saking suwene meneng. Kila dendekaken wati azmin iku sukutun tawilun menengkang suwe. Wa qali wakilan ngendikaken takrul akli utai kang aran azmin iku tarkul akli tinggal mangan. Wa inama qala lan semestinya ngendika sapa ki musnaf wa ghairihi lan liyane dane azmin liasmila supaya liasmala supaya samila malu liasmala supaya mengkono ghair taghayyurul fami ing wae cangkem bi ghairi azmin kelan tanpa meneng soreka akli dirihin kaya dene mangan perkara kang duweni ambu bawang merah bawang putih terus jengkol terus niki sunat nggih. Malah kadang-kadang mangan pete beda muna patire. Merokok termasuk mambu mboten? Mboten. Mboten ya wis ora bahas lah. Min saking. Susah ge, Bu. Karo wali-wali tukang rokok angel dibahas. Kurma rokok. Min saking bawang putih wa basolinan bawang merah. Wa ghairi malan mengkono somin basulin kaya dene mangkau tingendaken pete segala macam. Kenapa? Karena bau-bau yang semacam ini khosyata idzail adamin wal malaikat. Karena khawatir bau yang tidak sedap ini menyakiti teman dan menyakiti malaikat. Ternyata malaikat pun orang seneng karo mabuk elek. Mula kenapa kita disunataken sunah lengawangian bok menawa wangi-wangine lengawangi bisa ngilangi eleke mambu kesutek elek. Jadi sunat wong sing keleke mambu niku wangi-wangian terus. Sebab apa malaikate ado. Lho nek malaikate ado nggih maksiate monggo dilengawang ini. Yang pertama, wasanu te kaping pindho niku ngindal kiamin nalikane ngadeg. Ngadeg maksudnya apa? Tangi, ya. Air sikoti tegese tangi menawi saking turu. Yang kedua setelah bangun tidur. Sebabnya apa? Biasanya iler niku pada mentu. Iler biar najis sing ora najis. Ya. Wasalisu. Tadi setelah tidur niku sunat, ya. Setelah tidur itu lebih sunat. Baik tidur malam ataupun tidur siang. Walaupun bau cangkemnya tidak berbau tidak enak. Ya. Sebabnya apa? Karena turu niku marekaken panci cangkeme niku cangkeme mingkem ya sing cangkeme mambu ya, cangkeme mambu ya niku. Jadi tetap sunat walaupun nang kono bare turu tetap bare turu niku ora mambu. Wasali sutawi kaping 3 niku ngindal kiamin nalikane ngadeg ila salati maring salat tegese arep salat sunat jenengan arep salat osok niku lah. Bismillahirrahmanirrahim.
Fardun iku fardu kana anak fardun iku fardu anane salat au naflan utawa sunat wa ta'akatulan den kukuaken. Tegese sunatnya tunduk pundung aitun kalimali. Fi ghairi salasati ing dalem liyane telu al-madhkurati kang den tutur mimma saking barang wa kang utama iku madhkurun den tutur fil mutawalati ing dalem kitab kang den tawakaken anggite sorae ka qiraatul Qur'ani koyo dene maca Al-Qur'an sunat sampean susuran nggih. Wa isfiroril asnan dan nalikane kuninge biro-biro untu. Ini juga sunat susuran. Wayan bilang yen to niat sapa mengkono wayu sanulan den sunataken apa ayan yen to niat sapa wong bisi wakil keran susuran niat-niat as-sunata ing kesunahan. Jadi kudu sampean nggih nek kepengin wa illam yanwi lam tahsul as-sunnah nek kepengin ganjaran ya, nek kepengin ganjaran. Sebabnya innamal a'malu bin niat. Mula pentingnya pakai kayu siwak niku pancen untuk menarik memberikan motivasi daya ingat kita. Jadi setiap sesuatu yang diahlabiakan atau dipakai secara umum oleh orang-orang alim, orang-orang soleh, niki ndadekaken kita kelengan pangeran. Teng rewali niku nek jenengan deleng tiang niku kok jeneng sampean setiap melihat orang itu kok kemutan Gusti Allah niku waline Gusti Allah. Nek sampean deleng tiang niku kok kemutane mobil niki waline mobil. nek sampean deleng tiang niku kok mohon maaf nggih sing kedeleng bangsane gambar porno berarti niku waline porno. Dadi wali niku nek dideleng niku kemutan Gusti. Maka alat sesuatu yang digunakan oleh wali yakin kalau kita memegang niku nggih langsung refleks loh. Niat sunatnya segala macamnya niku pentingipun. Di sini makin niki susurane nggo praktek. Oh iya nggih. Mangke praktek nggih. Kok ana prakteke menawi. Bismillahirrahmanirrahim. Tekan pundi wayusan bisi wakila asunata wa ayat takala yang sunatan sapa wong biyamini kelan tangan tengen si wong. Kanggo tangan tengen. Wa yabdulan ngawiti sapa wong bijan mikil aiman. Kelawan sisih kang tengen min fami saking sangkeme si wong. Wa ayam murahulan yen to nglakuaken sapa wong ku ing siwakan ngalah saka fil halqihi ing atase payone utawa langit-langite sangkeme si wong togorokane si wong. Imroron kelan nglakuaken latifan kang lembut. Tegese ora kosok-kosok ora banter-banter. Wa ngalah karo si adro sihilan ing atase pira-pira untu bame si wong. Yang pertama kula jenengan sedaya sarane susuran utawa sarane siwakan niki ken donga nggih dongane Allahumma bayyid bihi asnani wasudda bihi lisati wasabit bihi lahati wa barik li fihi ya arhamar rahimin. Sunat susuran niku panjangnya lebih dari 4 jari lebih dan tidak melebihi 1 kilan. 1 kilan bahasa Arabnya apa? Satu jengkal ya bahasa Indonesia ya. Tidak lebih pendek dari 4 jari, tidak lebih panjang dari 1 kilan, ini semeter. Jere ketikane ulama nek ono susuran kok dawane nglewi sekilan, jere ku gawe angkrikan setan. Lho apa maning susuran iku dawane setongkat yatiman. Yang kedua sunah pegang susuran begini. Ya, 2 jari di bawah, niki 2, 3 jari di atas. Ngaten. Lah, 2 jari di bawah, 3 jari di atas. Ngaten niki. Ana sing niki monggo nek praktek. Sinten monggo. Punten niki dibagi sekaligus gratis. Bahkan itu bisa gratis, nanti urusan gratis. Ya bisa pada baik lah. Masa iya. Niki monggo. Ya. Allahumma bayyid bihi asnani wasuddan bihi lisati wasabit bihi lihati wa barik li fihi ya arhamar rahimin. Ya Allah, putihkanlah gigiku, kuatkanlah bauku, ya, terus tetapkanlah indil-indil. Niki sing apa jenenge? Lihati niku manane? Indil-indil lah. Sing teng niku. Sentil. Ngaten Pak, setelah dipegang ngaten, sunah yang pertama bagian kanan. Jadi cara jenengan bersiwakan menika seperti angka 8.
Atas dulu, kanan atas. Kok gise toh. Sunat atas, set. Terus kanan bawah. Kiri atas. Kiri bawah. Jadi akan 8. Niku. Jadi sunahnya ngarodon latulan. Saat untuk menyikat untuk bersusur gigi itu menyilang ya. Itu kepada ngarodon malang, tidak sesuai padanya untuk tidak begini. Niki makruh, untuk gigi makruh. Sebabnya apa? Sebabnya niku ndadekaken lecet. Ya, lecet. Terus jeroane ini kan Nabi nek ajeng salat niku ngaten berarti jeroane diuk goser-goser. Ngarodon watulan. Langit-langit niku ngarodon watulan. Terus gusine ya berarti termasuk sing ora duwe untuk menguatkan. Jadi gusi yang terus-menerus disentuh niku dadi kuat. Sing ngene ora kuat mendoan ngono wong ngomong asal di kepripun niku njaba tadi siap ya. Jadi tiang nek sering disentuh nggih niku sering dilatih tambah kuat. Ya ngono, mbok ompong kaya apa sering disusuri insyaallah kuat mendoan Kang Ipun. Sampun nggih. Nah, istirahat rumiyin karo ngrokok karo sing arep takon ya mumpung akeh kiye ingkang sami rawuh nggih.